mriko? Ya, Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, Semasa ya, Mas? Semasa. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Amin. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, Amin. semakin jaya, Amin. sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor satu. Mutune jelas apik-apik. Contohnya alumni ya kaya aku. Ini kan bermutu apik kabeh. Mutune kan apik ngono to. No comment. Oh, no comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan? Bapak Sop. Ku jangan sok nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk-duduk di depan, duduk di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Awet le momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah, apa ngelup the best ya apa? Wis ngelup the best iki lho. Doa Kagak terbaik. slot. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sok tok Ya, ya, itu. Bapak Asop. Ngene ya, Dik Niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemloko Legi kemarin. Dek ini lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ini lagi ketemu kena kita. Iya. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Nah, iya. Itu terakhir di Kemloko Legi. Ini lagi ketemu neh. Mula Ora no, ning kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho. Ah, heeh, ning Anjo ning ndi, Mas? Balai budaya. Ah. Nah, ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh, iya. Iya. Mula aku kangen suaramu, ya. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho ta? Suaraku ndak tekai. Oh, Ndak teka. Tekak-tekake to. Ndak teka. Lho kok nyanyi kok? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Kok aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelog? Manuk. Eh, Manuk. manut. Kok manuk lho, Mas. Manut. Pelog ya, pelog. Nah, pelog bakarkeun. Eh. Apa ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awak ngene lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan harus sampean. Jajal bawanana, Mas, umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean, Mas. Ora wani to. Sing wani lak nggur sampean. Kaya ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa lalu. Iya. Sing mantan Cukup, cukup. Mas wis sapa Ya, ngono. tapi ben VC lah mesti bahas mantane nyapa. Eh, kapan ndak tahu ya, ndak pernah ya aku. Kok iso mbahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora usah sumpah-sumpah, didelok penonton oke sebenarnya. Oh iya. Apa ya Bella? Ndang bar nyanyi bar. Tak kemut. Bathuk, bathukmu, bathuk. Bella. Nyidam sari kakidung memanis. Niken, Dalang. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu semakin nyapa. Reng apa wah, urut apa-apa. Oh, urut. Kalau wayang itu semakin lama umur. Sampe namanya kayak Mami Heru namanya. Aku ini rame sampean gitu aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik ya. Ya. Nyapa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang. Mbrangangang swara arum yayah manten kang ladya karon se deni Rama Metrana marang Kusuma. Oke. Setalutan bisa mendro. Aku suasanane. Yo, jaketmu cepot. Wiwi, Mas. Hah? Wiwi. Sampeyan sing mlaku. Wis. Sisan. Kowe kok modal kon mlaku dhewe ranggang kula kinepyor pulot saya. Eh, Di dalang kok ngodak ngadeg terus.